Wedhuse emang piye nah, lek emang nah. Piye emang wedhuse? Piye wedhuse nah? Be. Emang wedhuse piye Rif ke suarane? Wedhuse piye tuh? Ngono ya. Lek wedhus babon piye? Ya wis mama sik diterokne terus wedhus kae. Oh, 15. Sepuluh weh. Mau nyang. Gue emang rental mobil urung mau bayar ya. Sedino rental mobilmu ini 150. Terus 10 aku dah. Rental mobil jopo-jopo 150 ke medina mau gawe ini. Enak seminggu itu wis enak ping 10. Pisan. Seminggu ping 10, udah seminggu ping 7. Bayaranmu entek pinggir rentalmu. Sampai mangan sih kon gono mak Rim. Ben